L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Bestuursdiens dine daira paramaka ono in Kabupaten Sipalivini, wis poto mereksani ono in daira kono peparengan, karo Biro Openbare Gezondheidszorg lan Ekonomiese Kontrole Diens. Hasil periksaan iku produk-produk sing wis kebatalan poto dirampas. Bupati Ose Jabini anggone matur kanggo keamanane pangan kudu dijogo sing luwih apik uga kanggo perjanjian palila kudu dituruti. Kementerian Buitenlandse Zaken, Internasionale Bisnis lan Internasionale Samenwerking wis mangerteni yen panyuwunan visa iku sing suwe banget. Kahanan iku songko panyuwunan visa bisa marakake akeh ora kepenak, utamane kanggo wong-wong sing kudu cepet menyang mancanegara. Kementerian Bibis wis rembugam karo kedutaan-kedutaan besar lan maringi kabar kanggo panyuwunan visa bisa dicepetake supaya wong-wong ora usah ngenteni suwe-suwe maneh. Sulegal iku web aplikasi sing anyar kanggo sektor yuridis. Data Sur NV jumeneng ake web aplikasi iki ana dina Rebo tanggal 22 Juni sing wis kepungkur lan sing podo ngerawi advokat-advokat, notaris-notaris, lan accountant-accountant ana ing Hotel Courtyard by Marriott ana ing Paramaribo. Aplikasi iki khusus kanggo sektor yuridis kanggo tumeka digitalisasi peparengan karo inovasi. L'espetiodi dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname.